combo. Dikombo sih. Iki bahaya iki. Bahaya. Sing dikombo sing digoblok. Belum nancep. Kene to. Lagi dope kegedhen to. Wo kakean. Wis. Sikil. Sikil kombo yang. Gancel. Ora. Amin. Amin amin amin. Amin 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 amin. Amin. Sewu kagungane moto niku kok. Kene iki misah kok malah di diajar teng dilajeng kok meneng apa? Lho. Kowe lho sing nyemek doni kowe. Rupamu kaya ndal-ndal. Matur nuwun. Kok matur nuwun. Geger. Lah yo geger iki, Sukro. Kliwon. Nggih. Kowe iki sedulur kok malah do geger dhewe iki. Ora nek seduluran teng mriki. Lho lho, kok sik geger, geger. Kok sampean dadi pepalan? Kuwi mau bocah korban stunting ya ngono kuwi mau. Dadi pertumbuhane ora iso apik. Kowe iki do geger iki ngopo? Sedulur karo sedulur kok do geger iki lho. Mergane Sukro niku nyolong kotak. Iya. Kowe nyolong kotak kowe? Mboten. Lho kok mboten iki? Wong kula njikok nang omahe dhewe kok nyolong. Sampeyan nuduh aku pasal berlapis. 3315. Ambak aku ning omahmu dhewe, ning jenenge kowe iki njikok tanpa idi palelah tanpa izin kuwi jenenge nyolong. Lho. Lah nek kula tembungi ra oleh njikok mawon. Lho. Sampeyan arep belani sapa? Ora-ora, kowe aja ngetak-ngetak atiku cilik lho. Ah, arep ngopo kowe? Cek, saya ingin ini, kotak kuwi, kore ini. Oh, raso. Kore ini, cek. Aduh, ini apa? Nore. Kena kotak kulo paling kini jangka sampean, ning bar kulo dol. Hei, cek, cek, kro. Kowe kok kedrengmen, kowe kepengen ngedol kotak kuwi, apa ngerti sini kotak kuwi apa? Mas Pijes Rojo Bruno, inten berlian. Kuwi anggapmu. Anggapmu kuwi Mas Pijes Rojo Bruno, inten berlian. Kuwi anggapmu, ning kula yo ora ngerti to.
isine kotak kuwi sejatine opo kok ora ngerti to? Warisane bapakmu isine kuwi kotak kuwi isine opo kok ora ngerti to? Lho gak bahaya to? Ampun ngawur sampean. Saiki ben do padha ngertine, ben do padha cetha. Kotak kuwi dibuka isine opo? Sampeyan teng mriki. Yo, saksine aku. Ngarepe gluwon dirayah. Yo. Ora kuman opo-opo. Yo nek pancen kuwi engko isine mas. Picis. Picis Rasabrana. Peken ora apa-apa. Peken dolen. Kowe isine napa mawon kulo dol. Yo, bukan sini. Ora keto. Sabar to Besti, Besti. Yo. Rodok ngarep kono lho. Iso ora ngono kok. Saiki nek warisan kuwi arep mbok dol-dolen. Kandani. Abang putih kuwi mono biyen diperjuangke karo para pahlawan. Bapakmu, mbah-mbahmu leh ngetokke gendera abang putih iki dilabui nganggo nyawa, dilabui toh pati. Bapakmu mati niki kebedil karo londo mergo ngopo? Nyaut gendera iki. Mergo bapakmu kuwi kepengin junjung tinggi Republik Indonesia iki. Ning nek kowe tetep bakal medol iki mergo kowe mung belani arep rabi. Kowe arep ngedol iki dolen. Tegese kowe ngedol bangsamu dhewe. Nganggo waton apa wae. Nek sing jenenge kabeh kuwi padha congkrah. Kuwi padha wae ngedu bangsane dhewe, tundane mengko ora bakal dadi negara sing makmur lan adil lan sentosa. Kuwi dina niki kula janji, Pak. Boten bakal kula dol. Malah keporo kula belani. Belanono kaya para pahlawan biyen. Kowe kuwi generasi penerus NKRI harga mati. Yo iki warisan sejati.